Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wasyukru lillah wala haula wala quwwata illa billah wa mawana. Assalamu alayka ya Rasulullah, ya Nabiyullah, ya Habiballah. Allahumma syakhir li jami'a khalqika ala mahabbati wa mawadati wa qada'i hajati nasrun minallah wa fathun qarib wa subba alayya rizqa subbata wa rahmah fa anta raja'ul alamina walau tagaj. Sadaqallahul adzim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dhalika minas syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Winantu sagunging pakurmatan kanthi puji rahayu sinartan andhap asoring manah keparenga tiyang kawula asung pakurmatan dumateng panjenenganipun sesepuh niyang pinisepuh ingkung hanggung mestuti dumateng pepoyaning kautamen dalah ingkang dahat kinapeten. Waqala aidun wonten ngarsanipun para alim, para ulama, panjenenganipun pepoyai minangka tetungguling para santri saha ingkang dipun midhangetaken menggah pamaturipun ingkang saestu kawula ta'zimi, kawula suwun doa barokahipun. Panjenenganipun kadang kawula sepuh Bapa Nur Arifin sekalian garwa dalah Brayat Agung ingkang satuhu bagya mulya, panjenenganipun para bapak, para pilenggah sedaya langkung-langkung dateng jamiah grup rebana napa niki Sabilul Mutakin dusun Keten Kertosari ingkang tansah kawula tresnani. Ing pramila sumangga panjenengan sedaya kawula dherekaken sareng-sareng inggahaken raos puja dalah puji syukur kunjuk wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Bilih wonten ing kesempatan dalu punika kula panjenengan sedaya waget sareng-sareng kempal manunggal wonten ing majelis ingkang mubarok menika. Mugi-mugi kanthi pepanggihan kula panjenengan sedaya ing samangke hajat lan niatipun panjenenganipun Bapak Nur Solihin ing samangke dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Para rawuh ingkang tansah kawula mulyakaken katiti wonten ing ari kalenggahan dalu punika kanthi rahmat welas asihipun Gusti Allah ingkang dipun paringaken dhateng kita sami ing sehingga kula panjenengan sedaya waget angistreni nderekaken hajatipun panjenenganipun Bapa Nur Arifin. Saestu kawula nderek sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya langkung-langkung daya dhateng Brayat Agung Bapa Nur Solihin kasuwun dereaken hajatipun
Kasuwun kula nderek matur dhateng sagung para rawuh minangka anjang sono. Ing pramila kanthi kesempatan dalu punika, kanthi keberkahan, kanthi rahmat lan nikmatipun Gusti Allah Ta'ala, ing pramila sumangga kita sareng-sareng kita ikrar kanthi biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rahmat salamipun Allah mugi tansah katetepno dumateng baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang saestu kula panjenengan sedaya dereki menggah sedaya tindak lan lampahipun. Lan mugi-mugi kula panjenengan sedaya waget nderek menapa ingkang dados uswahipun. Nunggih uswah hasanah hadza khairan wa batina. Ing sahingga kula panjenengan sedaya waget pikantuk syafaatipun benjang wonten ing yaumul akhir. Amin amin ya rabbal alamin. Ing pramila kita dherekaken kanthi keikhlasan sak kalimah nggih kita sareng-sareng maos tahlil ngeten nggih kersanipun hajat lan niatipun Bapak Nur Arifin dipun ijabah kanthi hasil maksud. Mugi-mugi Gusti Allah tansah paring karidan. Menika wekdal sampun dalu. Sekedhik kawula ngaturaken anjang sono wonten ing wekdal dalu punika. Saderengipun kawula nderek matur saestu nyuwun agunging pangapunten ingkang agung sanget. Langkung-langkung dateng pepundin kawula. Kawula nderek matur dateng para rawuh sedaya langkung-langkung dateng lare ingkang nembe hitam. Dipun sebataken ing sawau inggih punika dalu punika minangka walimah. Walimah ingkang kawiwitan saking lari ingkang badhe hitan menika dipun ngendikaaken inggih punika wali madul hitan. Wonten acara walimah. Walimah ingkang dipun adani lumantar inggih punika acara pernikahan menika dipun wastani inggih punika wali madul ursi utawi walimahan temanten. Wonten malih acara walimah ingkang dipun adani pitung dinten bakdanipun bayi lahir menika dipun wastani wali madul aqiqah. Lan ugi wonten walimah ingkang dipun selenggaraaken kagem sederek kula panjenengan sedaya ingkang tindak haji wonten ing Mekah Al Mukarromah Madinah Al Munawwarah menika dipun wastani wali madu safar. Lah saestu ingkang dipun wastani walimah menika kempalipun sanak kadang sederek tangga tepalih wonten setunggalipun hajat utawi acara kados denten dalu punika. Lah walimah menika sareng kemal manunggal sareng-sareng menika dipun paringi pasugatan ingkang eco lan sekeco. Monggo Pak tunjukanipun. Iku lho malah dereng diparingi. Alhamdulillah kanthi walimah wonten ing dalu punika saestu mugi-mugi hajat lan niatipun kadang kawula sepuh Pak Nur Arifin ing samangke saestu hajat lan niatipun dipun ijabah lan dipun berkahi dening Allah Subhanahu wa taala. Ingkang perlu kawula aturaken wonten ing dalu punika minangka anjang sono. Sok sinteno ingkang ngawiti kabecikan. Menika Gusti Allah taala badhe maringi ganjaran kaya dene akeh jumlahe
sedulur ingkang somo nderek kabecikan kasebat. Jadi kadang kula sepuh Pak Nur Arifin menika saestu ndunungaken ngawiti kabecikan wontenipun dalu punika menika dipun derekaken dhateng kula panjenengan sami. Menika saestu miderek dawuhipun inggih punika minangka miwiti kabecikan menika bakal diganjar dening Allah Subhanahu wa taala jumlahi kaya dene sanak kadang sederek ingkang somon derek nuduhaken utawi derek nindakaken kabecikan. Niku sing pertama. Lajeng ingkang angka kalih para bapak. Bilih dalu punika saestu keberkahanipun Gusti Allah taala ingkang dipun paringaken dateng sedaya keluarga agung mriki langkung-langkung dateng sedaya warga masyarakat wonten ing dusun Keten Jurang mriki. Amargi miderek dawuh setunggalipun acara ingkang dipun rawuhi menika wonten jumlah kawan dosa ingkang somo ngempal sami donga sareng-sareng. Menika kaya dene dongane wali waliullah. Dadi wonten ing dalu punika somo bareng-bareng dedonga mongko niki nek diitung kados denten niki wonten kawan dosa ingkang rawuh. Berarti menika sampun trep lan sampun jangkep bilih wonten ing dalu punika menika donga sing diijabah dening Allah kaya dene dongane wali waliullah. Iki tujuane walimah niki, nek walimah kok sing rawuh mung 20 ngeten iki dereng prayoga dereng jangkep minangka dados pangertosan kula panjenengan sedaya besok nek ngawontenaken acara walimah niku diitung ngundango sedulur sanak kadang sing jumlahe punjul saka 40 kersane sing rawuh niku ana 40 menika dados dongane wali waliullah. Niki sampun pangertosan kalih tambahipun pangertosan miderek anjang sono wonten ing dalu punika siji miwiti kabecikan sing nomer loro donga bareng wong 40 menika dadi dongane wali waliullah. Lajeng ingkang angka 3 niki sampun dipun kumandhangaken dening para alim para ulama magayutan kalian acara khitan. Khitan menika dipun sebataken minangka ijbah Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Niku kabeh wis do apal, Pak. Ijba Nabiullah Ibrahim alaihissalam kaya dene kula jenengan dadi umat Kanjeng Rasul estunipun somon derek dateng tindak lampahipun Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Ning ingkang perlu kita garis bawahi, kita sareng-sareng monggo kita sami midhangetaken menapa ingkang dados pamaturipun para alim lan para ulama magayutan kalian kisah. Ingkang perlu kita garis bawahi berarti zamane para nabi sadurunge Nabiullah Ibrahim niku kabeh umat niku ora padha supit. Lah ngoten nggih. Sing perlu dipun garis bawahi ngoten iki. Kisah menika dipun pendhet saking Nabiullah Adam alaihissalam. Jadi Nabiullah Adam alaihissalam menika rumiyin dipun lahiraken dipun cipta dening Allah Subhanahu wa taala pinaringan kanugrahan jati menika dipun lebetaken wonten ing alam kasuwargan. Menika suwene kirang langkung niku swidak taun. Jadi Nabiullah Adam alaihissalam menika dipun cipta dening Allah dipun lebetaken wonten swarganipun Gusti Allah menika kirang langkung dangune 20 taun.
Kasunyatan Nabiullah Adam alaihissalam menika nduweni kesalahan, Pak. Kesalahan setunggal sing ndadosaken Nabiullah Adam alaihissalam menika dipun andhapaken wonten ing alam donya. Mula wonten ing alam donya menika Nabiullah Adam menika ndersula, Pak. Rino lan wengi anane nangis, anane getun, dedonga dhateng ngersane Allah njaluk pangapura. Rino lan wengi njaluk pangapura, mula ana donga sing kondang kaloka nek cara bahasa sakniki viral. Ngeten nggih. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Niku dungane Nabiullah Adam alaihissalam tuk rikala semanten susah, Pak. Susah, bingung, nyenyuwun pangapunten dhateng kersanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi kaluputune, kaluputan sing ditindakake duk rikalane ana ing swarga. Ndak ngeten ta nika? Kisahipun ngoten niku kirang laku. Menika antukipun dedonga niku mboten namung sedina rong dina, mboten namung sewulan rong wulan menika, Pak. Ning dongane antuke ndedonga Nabiullah Adam alaihissalam menika suwene 40 taun. Berarti niku nek cara kula jenengan ndedonga niku sedina rong dina, sesasi rong sasi, setahun tumekane rong taun, niku kira-kira ya mesti onten bosen nggih, Pak nggih. Bosen, Pak. Nek cara bahasane nggih bosen nggih jenuh. Ngeten lho. Ndedonga kok kaya dene ora digalebo, ora digatekke dene ngersane Gusti Allah, tidak ada respon sama sekali. Lah ngeten ta niku. Lajeng Gusti napa menika Nabiullah Adam alaihissalam menika duweni nadar, Pak. Kula badhe nadar. Gusti Allah menika ngersakaken paring maghfirah, paling pangapura dhateng awak ingsun. Mula aku bakal nadar. Nadarku ya iku nek Gusti Allah kersa maringi pangapura, iku aku bakal ngelongi anggota badan ingsun. Niki nadari Nabiullah Adam alaihissalam. Jadi Gusti napa Nabiullah Adam menika nadar dhateng Gusti Allah duk rikala dedonga, dongane ditampa lan diijabah, niku bakal ngelongi anggota badane. Iki nadar sing nomor siji. Lajeng nadar sing nomor kalih nek cara cah nomi, demi cintaku. Ngoten nggih. Demi cintaku. Ning demi cintane kali sapa? Dateng Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kula nadar. Sing sepisan panjenengan kersa maringi pangapura dateng kula, kula bakal ngelongi anggota badan kula. Sing nomor kalih demi cintaku dateng Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam kersa panjenengan maringi pangapura. Niki nadari Nabiullah Adam alaihissalam rikala semanten. Lajeng Gusti Allah niku mesem, Pak. Prisa nggih mesem nggih? Mesem niku lak mboten nyuwanten to. Lah meseme Gusti Allah niku mengku makna lan mengku arti. Ngeten nggih? Kados kula jenengan niku nek mesem lak maknane werna-werna, nggih mboten? Ana sing mesem niku napa nggih bahasane mergo seneng. Mesem niku bahasane mergo bungah. Mesem niku bahasane mesem napa nggih? Mesem sing penuh kecurigaan. Ana sing mesem niku nyenik, ngeten nggih. Dadi mesem niku werna-werna. Ning bahasa mesem menika wonten makna ingkang agung. Cara bahasane ngoten iki. Lho kowe Adam. Muhammad ki durung tak cipta, durung tak lairake, kowe kok ngerti anane Muhammad. Ngeten lho iki. Mula niki Nabiullah Adam menika matur, ya Allah Gusti, nyadung deduka
kula menika ningali wonten ing ngaras wonten tulisanipun teng riko terkandung lan terpampang la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dados saderengipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipun lairaken menika kasunyatan wonten ing ngaras menika sampun wonten tulisane, Pak. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Menika dipun prisani dening Nabiullah Adam alaihi salam tuk rikala semanten. Lajeng menika dipun ijabah kanthi dunganipun Nabiullah Adam alaihi salam menika dipun ijabah dening Gusti Allah. Lajeng Gusti Allah menika dawuh dhateng malaikat. Malaikat, kowe tekoho ning Adam. Apa kang dadi nadare, apa kang dadi janjine kudu diwujudno. Amarga sing jenenge Adam iku dadi punjering menungso sak alam dunya. Ngoten iki. Mula saestu malaikat menika rawuh menika napa nggih manggihi kalian Nabiullah Adam alaihissalam. Lajeng menika Nabiullah Adam menika saestu nindakaken menapa ingkang dados nadar lan janjine. Ning kasunyatan Nabiullah Adam menika bingung, Pak. Aku sing dadi janjine yaiku bakal ngelongi setunggalipun anggota badane. Lah bingung ten niku. Dilongi tangane kasunyatan mangke ora sempurna. Dilongi sikile apa maneh, dilongi mripate, gitu, niku dados cacat. Mula niki wonten solusi, Pak. Solusi saking malaikat Jibril, ora usah bingung Nabiullah Adam. Sing dilongi belalene kuwi, ngoten nggih. Nah, dilalongi niku belalene niku dilongi. Lah kasunyatan menika saestu dipun leksanani dening Nabiullah Adam. Mula niku sing longi belalene nek cara bahasa mriki dipun sebataken kulit kamroh niku dipotong. Sing nyupiti sinten? Malaikat Jibril. Miderek kisah ngoten niku. Niku nek dipikir melih nggih Pak nggih. Nabiullah Adam alaihi salam niku sepira dhuwure? Lah ngoten nggih. Puluhan meter to niku. Lah kira-kira belalene niku pirang kilan. Gitu. Nggih ora usah mikir warna-warna niku ya sing penting potong kulit kamroh mboten mawon. Nggih, lha niku. Miderek kisah ngoten niku. Lajeng menika saestu dipun tindakaken mula niku diarani supite Nabiullah Adam alaihi salam yaiku krana nadari. Lha ngoten nggih. Mula kula njenengan nek duwe janji, duwe nadar niku kudu dileksanani wis diaturaken dening pepunden kula jenengan gitu. Bapak kula jenengan minangka punjering menungso sak alam donya yaiku Nabiullah Adam niku mbiyen duwe janji dhateng ngersane Allah niku kasunyatan Allah dawuh kudu kon nglaksanakake apa kang dadi nadari niku. Mula Nabiullah Adam niku supit ning duk rikala semanten supite mergo saka janji lan nadari. Ning rikala semanten menika dereng dipun syariataken, Pak. Umatin Nabiullah Adam, umatin Nabi Nuh sak panunggalane niku dereng disyariatake sing diarani hitan utawi supit. Kata niku. Lah niku miderek wonten ing kisah malih wonten ing negari Mesir jaman riyin niku wonten setunggalipun umat utawi nek cara mriki nggih suku ngoten niku riyin niku ngleksanakaken supit ning kasunyatan supit niku dipotong mboten dibuang, Pak. Dipun pundi? Dipun keringke lajeng menika dados kepercayaan umat jaman rumiyin nek mboten klentu jamane Nabi Idris niku dipun simpen, Pak. Lajeng menika minangka dadi tombo tiang sing supit niku nek dong masuk angin niku dicemplungke ning banyu lajeng dados tombo niku kepercayaane jaman riyin ning sakniki ora usah dipercaya ngoten niku namung kisah ngoten niku
Ngeten nggih, jaman riyin ngoten niku. Niku wonten. Mula lajeng Gusti Allah menika dawuh. Wau dipun ngendikaaken menika, dipun sebataken, dipun waos kalian napa nggih ingkang paring wekdal wau. Gitu. Niko dipun sebataken teng ngajeng menika dawuhipun Gusti Allah dateng Nabiullah Ibrahim alaihissalam dipun perintah menika ken nindakaken khitan utawi supit menika miderek wonten ing hadis Bukhari lan Muslim menika nindakane niku rikalane umure Nabiullah Ibrahim niku umur 80 tahun niku ya ora sah dipikir meneh 80 tahun kok disupiti niku kaya pola ngoten ta ndak ora kotot-kotot ngoten nggih mboten usah mikir niku merga napa Nabiullah Ibrahim niku umure 450 tahun lah berarti lah urung sepuh lah ngoten nggih umur 80 tahun nggih isih enom mergane napa wong umure 450 nek sakniki nggih ta umur 80 tahun supit nggih diguyu putune nggih ta lah niku. Mula kita perlu belajar sejarah utawi kisah jaman riyin. Mula anane niki diperintah Nabiullah Ibrahim menika dipun aturaken dening para alim lan para ulama minangka ijba nderek tingkah laku nderek tindak lampah Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Ning ingkang perlu dipun gatosaken sing diarani hitan. Nek cara bahasane mriki, Pak, hitan niku diibaratake kaya dene kula jenengan niku badhe ndamel griya. Dalam arti nek wong arep gawe omah niku lak wonten acara peletakan batu pertama. Lak ngoten nggih. Berarti sing diarani hitan niku Pak Nur Arifin niki nggih kaya dene nggetake watu sing pisanan niku, Pak. Arep bentuk putra sing solih niku kasunyatan diawali pelatakan batu pertama nggih dalu niki. Kasunyatan niku dadi awale ngene Pak Nur niku bakal ndunungake bangunan sing luar biasa, pondasi sing kuat dateng lare sing diarani pondasi solih. Lah ngoten nggih, iki pelatakan batu pertama. Mula nek jenengan niku antuke miwiti gawe dalem gawe griya niku kok salah. Omahe ora dadi, Pak. Bisa peletakan batu pertama, mangke jenengan niku wonten mawon acarane kasunyatan batur sing arep nggo omah niku dadi alas gung lewang liwung, nggih mboten? Mergo jenengan ngetakno watu bangunan niku salah. Nek cara ngendikane wong sepuh, wah kuwi beda dinani. Lah ngoten nggih. Sri Kitri Raga Sempoyong nek wong biyen ngoten niku. Ku kudune tiba Sri sing tiba slamet. Ngoten nggih. Suku Watu Gajah Buta Ratu. Ha iki kudune tiba gajah, tiba rut, tiba rusa. Miwiti omah kok jebule tiba buta. Lah mangan wae. Ngendikane wong semu lak ngoten niku. Kudu pas wektune. Niku sejatine ora kena dolanan niku, Pak. Niku wonten dawuhipun Gusti Allah. Awalu wa akhi wa akhiru. Jadi penting, Pak, awal niku. Nggih, mboten? Awalu wa akhiru. Jadi dawuh Allah niku ngoten niku, mulane penting. Miwiti pagawean ya dipentingake diitung. Lah ngoten nggih, dinane paske jame pase sak panunggalane didungani sing pas, dungane aja sampai keliru. Lah ngoten nggih, niku dadi omah sing becik. Mula sing diarani hitan kaya dene peletakan batu pertama nek sampe kliru Pak Nur Arifin niku ora dadi gawe, ora dadi omah sing kokoh, sing bakoh, sing kuat mergo carane miwiti mawon salah. Niki ngendikanipun priagung sepuh ngoten niki. Dadi supit niku kaya dene wong gawe omah minangka kawitan kawitane. Lah nek wis diwiwiti dalu punika niku dadi prihatinane wong sepuh, Pak. Nggih mboten? Prihatinane wong sepuh niku dos pundi? Biasane bocah ki nek wis supit niku umure niku kurang langkung nggih 12 taun, 13 taun nek cara cah sekolah lah wis arep mlebu SMP. Nek wis mlebu SMP, kasunyatan niku mangke duweni kanca ora mung sak lingkup Desa Kertosari, mboten?
sekolah ning kecamatan berarti bakal duweni kanca sak kecamatan. Lah niki pun mulai, Pak. Iki dadi prihatine wong wong sepuh. Nek biyen kemung kotak gathuk karo sak napa nggih sak kampung sak kelurahan kasunyatan makin wis supit niku bakal srawung wong sak kecamatan. Lah niki iki pun milai. Mula apa sing kudu ditandur nang bocah mau niku wonten ikhtiar. Ikhtiari ana loro. Siji ikhtiar lahiriah dohir, sing nomor loro ikhtiar batin, batiniah yaiku batin. Ikhtiari dohir do budi. Ikhtiari dohir anak niku sing paling dominan niku tiru prilakune wong tuwa loro. Iki sing sangat dominan. Dadi nek wong tuane niku ahli ibadah, wong tuane niku takdim, wong tuane niku sae, insyaallah anak niku bakal nderek prilakune wong wong sepuh. Ning ana niku jaman sakniki lak mboten niku. Bocah niku carane nyandang nganggo nuwun sewu. Kok ora patek santun? Niku berarti nek tingali wong sepuhe, oh berarti bapak lan ibune niku ora tahu aruh-aruh babagan sandang. Lak ngeten nggih? Lah niki, niku sing dideleng tiyang sepuh riyin. Nek tiyang sepuh niku santun antuke cara berfakehan, niku insyaallah putra niku bakal nderek kados denten tiyang sepuh kekalih. Niki namine ikhtiar lahir. Sing sangat dominan niku justru niku ningali saking tingkah lakune tiyang sepuh kekalih. Mula jenengan ora sah dadak gumun. Nek ning dalan niku nuwun sewu kita ngepit banter klambine suwek separo, nek sing mriki rapet sing pinggir kene bolong. Lah ngeten nggih, sing dhuwur rapet, sing ngisor bolong urung dadi barang malah dinggo ngoten nika. Niku kasunyatan napa? Niku sithik-sithik berapa persen menika mesti nderek prilakune wong sepuh, mergane sing nang omah mawon ora tau aruh-aruh. Leres napa mboten? Lah ngoten niku. Niku jelas Pak sangat dominan niku saka wong tuwa lho luruh. Haluweh lu luweh. Ngoten niki. Niki lho. Midherek agami niku anten ikhtiar dohir ya iku saka prilakune wong sepuh diawali dari orang tuanya untuk membentuk suatu bangunan yang kokoh yang baik diawali dari sekarang onten ing acara hitan. Niku sing pertama sing perlu digatosaken dateng tiang sepuh-sepuh niku nek jenengan aman niki. Siapa pemuda tuh jomblo-jomblo tuh aman sepuh niko pun hati-hati niku sembarangan dhewe lak arek melu gitu nderek ta niku niku sing nama loro napa sing nama loro niku yang sangat mendukung niku songko daharan sing didahar bocah wedang sing diunjuk bocah niku kasunyatan ndadekake pendukung nggone bocah niku ndadekake bocah sing solih. Yakin apa mboten? Sakniki nggih sing dawa-dawa sing lenas-lenas diparengin njaba napa jero? Ya njaba lah sing puret-puret. Jero. Jajal diwalik sing puret-puret njaba sing dawa-dawi jero. Nggih payune mu murah. Lah niki sing kudune payu 3000 dadi payu patang, patange berarti 1000 rupiah niku diparingke putra kula jenengan. Kira-kira bocahe pripun niku jajan? Niki bahasa sing paling gampil mawon, nggih to? Niki ya saka wong tuwa niku sing didik, nggih mboten? Lah kok anake kok ya ora tiru. Nggih mboten? Lah niki niki bahasa daharan sing sepele mawon niku tujuane niku kanggo paring nafkah, paring rejeki dateng garwa lan bu lan putra. Niki tak dipendhet hal sing sepele mawon. Oh jebule wong tuwa ke ya marai curang, lha ngeten nggih. Lah niku.
Niku mula monggo dihati-hati dateng priagung sepuh niki, niki kaya dene paman kula niki Pak Nur Arifin iki ora sembarangan, bar supit ndang rampung mboten, mboten, malah berat niki. Iya mboten? Sampai keliru serawung jenengan ora bisa nyuntuni, niku ya bakal budal badil ajur mumur. Mergo napa kancane ora mung sak Kertosari, kasunyatan niki sak niki jamane Yunasi ngeten ya sak kecamatan. Iya mboten? Saja sesuk wah kancane mriko teko, kancane mriko teko ngoten iki niku nek wis SMP wong tuwong pun mulai pegel, nggih mboten, mun mulai pegel niku mulai hati-hati niki, niki onten ikhtiar lahir siji saka cara berpakaian, loro diparingi daharan unjukan ingkang sae, niki sangat mendukung untuk membentuk anak ingkang solih. Lah ikhtiar batine niku ya perlu didongaake. Lah ngeten nggih. Nek cara ulama ngendika saestu sing diarani donga niku banget penting dipun dawaken wonten ing Al-Qur'an. Lah ngeten nggih. Al-Qur'an sampun dawuh. Dadi kula jenengan diparingi ngelmu dening ngersane Allah niku ora mung sekolah, ora mung ngaji lan mondok, ora mung kursus mboten. Ning yo lumantar tirakat alladzi allama bil qalam allamal insana walam ya'lam. Dadi nek ming sekolah tok nuwun sewu Pak ra dadi. Mondok tok nuwun sewu ra dadi. Nggih mboten? Kudu sekolah, syukur mondok ning yo kudu tirakat. Ngoten iki. Iki insyaallah dados Pak. Dengan ini, insya Allah dados alladzi allama bil qalam allama la insana walam walam ya'lam. Jadi kudu sing seimbang. Aja mung kon sekolah tok. Karena ten nggih, aja mung kursus tok. Sekolah yo karo kon tirakat. Ngoten iki. Niki insya Allah mangke diparingi ngelmu saka ngersane Allah niku Gusti Allah paring ngelmu niku yo sangka le nulis maca kolam lan saka le tirakat. Niku insya Allah jo seimbang jo dadi. Dan niki pula wong tua ya kudu dedonga. Dedonga ndongake dateng putra. Miderek ngalim, miderek ulama jaman riyin nek bayi niku lair dina Jumat Kliwon, kateke sing dina Jumat Kliwon, Jumat Kliwon niku. Niku setiap malam Jumat Kliwon niku wong tuane kersa ndonga maca selawat, selawat tunji tunjina. Ping pinten ping 1000. Wah kok suwi temen. Lah nek 1000 ora kuat ping 500 sampeyan sing mbok wedok ping 500 dadi 1000 dibagi loro. Wah isih kesuwen asa RT. Kena niku Pak, ya kena mawon. Setiap dina Jumat Kliwon selama telung tahun. Mula donga niku anten loro Pak. Miderek Mbah Kiai. Donga niku siji, donga lumantar lisan sing diucap, nomor loro sing diarani donga niku donga isyarah syarat. Mula nek jenengan niku mbiyen dikendikani karo bapak lan mboke jenengan, besok nek kuwi duwe anak niku pinggire dikei gunting utawa pemes lah ngoten nggih. Niku pripun maksudte? Apa bocahnya men bisa dadi tukang cukur ngoten? Apa men bisa iris-iris ngoten to? Mboten. Niku donga isyarah. Dadi bocah lahir pinggire dikei gunting utawa pemes niku bocah niku ben duweni keberanian sing utama. Duweni watak sinatriya. Berarti nek bocah sing ora wanen jirih jiden niku mbiyen ora disangoni peso. Nggih mboten. Nek bendu pripun Pak? Wah kok gedhe nek bendu. Pemes utawa gunting niku donga niku mboten sembarangan, namine donga isyarat. Aja kodolanan, ngoten nggih. Jenengan teko tiru mawon sing dereng duwe putra niku, kapan-kapan aku duwe anak pinggire tak kei pemes utawa gunting. Ngoten iki. Niki maknane isyarah. Mula tiyang sepuh riyen tiyang Jawi niku malah kita gitu. Nek arak kedeke omah dadak dikei klopo.
kelapane sak gendongan. Enten nggih, parine sak bondot, jagunge sepikul dicantelake ting dhuwur. Niku napa to maksude? Napa kira-kira niku wah ki nek nyelapani iki kena nggo cukup kok nyelapani. Mboten wonten maknane niku. Maknane niku besok sing bakal nenggoni omah iki ben cukup sandang, ben cukup pangan. Ora maknane ora wah besok nyelapani arek cukup to. Mboten ngoten. Niki dongoke saroh. Dadi sing bakal nenggoni ben pinaringan cukup sandang lan cukup pangan niku ana donga sing diarani donga ucapan sing nomor loro yaiku donga isyarah. Ana isyarate niku. Mula niku sing dereng do isih jomblo-jomblo niku ora payu-payu ya ana syarate niku. Nggih mboten? Penting niku. Napa niku sirik mboten? Wonten nika hadis ingkang dipun sebataken jaman riyin. Gusti Rasul niku cukuran, Pak, utawa potongan. Niku rambuté dikumpulake, Pak. Bar dikumpulake dawuhi para sahabat, sahabat padha ngumpul kabeh, iki rambutku iki tak bumi sithik-sithik disimpen. Ngoten lho. Sak mongso-mongso kok butuh karo aku ora sah dadak goleki aku cukup iki rambut dikum banyu apa nyenyuwun dateng ngersane Gusti Allah. Penunggu tombol niku rambutipun Kanjeng Rasul niku wonten hadise Pak niku ora sembarangan. Nggih mboten? Ora sah dadak meni sirik-sirik ora ngerti niku. Niku namine napa tabarukan. Ngeten lho, bahasane tabarukan. Nggih mboten? Tabarukan niku rambuté Kanjeng Rasul kena nggo tamba disimpen. Ngeten nggih? Dikum. Sakmenungsa ana wong sing gerah niku dikumke nyenyuwun dhateng kersane Allah kanthi wasilah dhateng Gusti Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kena niku kudu disarati nek umur 23 tahun nggih siap-siap niku. Nggih mboten? Prihatin niku, niku ora lanang ora wedok kudu diserati niku aja minillahi taala tok. Ana donga niku kanthi lumantar lisan sing nomer loro. Niku ana donga sing lumantar isyarah. Men rada gembyek niki wong ana rebanane nggih. Asa niki padang bulan kula tak merungakake. Nggo. Sarang-sarang niki kanthi lumantar supitan niki padang bulan niki siir Kanjeng Sunan Kalijaga maknane nggih apik banget gawe acara hitanan. Monggo Pak, Bu. Mas, Mbak, monggo. Shalawat Nabi Muhammad. Allahumma shalli. Padang bulan padang koyo Oh, Sunday.
Sabab sekedik kandi pepanggian wonten ing dalu punika niki hikmah ingkang terakhir inggih punika hitan minangka kesehatan. Hitan menika kagem mengurangi risiko penyakit seksual, penyakit herpes, sipilis, penyakit penis, fimosis, risiko infeksi saluran kemih pada ginjal, risiko kanker pada pasangan. Jadi namine supit utawi hitan meniko sangat kadah manfaatipun. Meniko saestu sing tirane hitan magayutan kalian kesehatan, meniko sangat menunjang kesehatan. Saestu sing tirane hitan meniko meniko banyak manfaat terutami dateng calon pasangan niku hitan. Jadi hitan boten mengurangi gairah seksual, niku sangat tidak mengurangi niku manfaatipun hitan. Mula sing diarani hitan menika hukumipun dipun wastani sunat niku mergo kanthi nderek ijba' Nabiullah Ibrahim alaihissalam lan nderek dateng Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ning dadi wajib krana anggonipun hitan menika saestu badhe mlebet Islam ingkang sempurna ingkang kafah, menika duweni kewajiban menika salat gangsal wekdal. Mula sing diarani hitan niku dadi hukume wajib. Mergo sing diarani salat niku ya kudu resik. Lah ngoten nggih, saking hadas cilik lan hadas gedhe mergo hitan niku dadi hukume wajib. Mula sing diarani hitan penting banget. Ngoten nggih. Lah niku kanthi pepanggihan dalu punika niku wonten usulan pun kesel nggih. Alhamdulillah malah matur nuwun gitu. Dadi kula sekedhik niki andhipun matur dhateng panjenengan amargi menika nek kula jenengan niku lenggahan kok saestu dadekke niku mboten sekeca kesel, ngoten niku malah mangke kurang ikhlas. Ngoten nggih. Dadi sekedhik mboten napa-napa ning insyaallah nambahi keberkahan. Terutami sing pertama, mugi-mugi tambah berkah. Berkah niku nek cara bahasa pondok dipun wastani ziyadatul khair, nambahi kebagusan. Siji muga-muga piran ngono berkah fi umrihima, pinaring ngono berkah lan istiqomah antuk ibun ibadah. Sing nomor loro berkah fi ulumihima, mugi-mugi berkah ilmune. Sing nomor telu mugi-mugi pirenono berkah fi arzakihima, berkah rezekinipun. Sing terakhir mugi-mugi kulon jenengan pinaringan putra wayah ingkang berkah, ingkang dipun wastani berkah fi auladi auladihima. Mugi-mugi pepanggihan dalu punika Gusti Allah maringi keberkahan samudayanipun. Kanti kulo panjenengan dari akan hajatipun Pak Nur Arifin menika saestu ing samangke hajat lan niatipun dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala.
menika ing samangkih mbak-mbak mas-mas niki kula remen sanget selawatan insyaallah nek kersa tindak selawatan nggih ing daerah mereka purun ten nggih insyaallah mangke tak sarang-sarang daripada ming bareng kasih mawon nak bosen ne sarang-sarang jenengan mangke sarang-sarang sekali kula ngeten nggih nanding karo latihan sing Jawa-Jawa ngeten nggih lah ngeten nggih siap nggih lah mangke mugi-mugi kanthi pepanggihan dalu punika insyaallah mangke dadosaken keberkahan mugi-mugi pepanggihan kanthi pepanggihan ingkang dipunridani den Allah Subhanahu wa taala pepanggihan ingkang kasebut barokatan thayyibatan maqbulan indallah amin Allahumma amin sarang-sarang donga nggih sekedhik nggih a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awalin wal akhirin wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala anguli sahabati rasulillahi ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhil karimil adhimi sultani wa mahallalna wa masabahna wa mastaghfarna wa masallaina ma'al abrar rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin Rabbi habli minas solihin Rabbi habli minas solihin Allahumma syaghili jami'a khalqika ala mahabbati wa mawaddati wa qada'i hajati nasru minallah wa fathun qarib Allahumma balighni ziyarata Makkah wa Madinah Allahumma yassir lana ziyarata Makkah wa Madinah bi barakati Jibril Mikail Israfil Izrail bi karamati auliya Allah Syekh Abdul Qadir Jilani bi sahbati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam As-salatu wassalamu alayka ya Syekh Abdul Qadir Jilani Mahbubullah anta zaibal ijazah ijazata Muhammad Muhammadun ijazatullah anta zaibal karamah karamata Muhammad Muhammadun karamatullah anta syaibal syafa'a syafa'ata Muhammad Muhammadun syafa'atullah akhisni bihajatina ya Allah Ya Allah lari ngang badai hitam ya Allah